Para pamirsa, kados pundi pawartosipun dinten menika? Sekilas warta marak sowan sangajenge panjenengan sedaya. Kathah pawarta ingkang aktual, tajem lan pinarcaya sampun kula samantakaken kagem panjenengan sedaya. Kaliyan kula Erlinda Widayanti menika pawarta sakngajengipun. Lindhu bumi kiat kaliyan magnitudo 6,5 ing skala Richter guncang tlatah Yogyakarta enjing kala wau. Damel kepanikan wonten kalangan penduduk saenggen. Lindhu menika kedados sawentawis tabuh 7:30 enjing lan ngagungani epicenter wonten seganten kidul Yogyakarta. Miderek Badan Meteorologi, Klimatologi lan Geofisika utawi BMKG, lindhu kasebut ugi dipunraosaken wonten sacacah laladan sawentawisipun. Kalebet Bantul, Sleman, lan Kulon Progo. Ngantos wekdal menika dereng wonten laporan karisakan utawi korban jiwa akibat lindhu menika. Nanging pinten-pinten bangunan ngalami karisakan ringan. Wargi enggal berhamburan miyos dalem piyambakipun sedaya nalika lindhu kedados. Pinten-pinten mobil lan motor risak akibat rerentahan bangunan lan puing-puing. Pihak berwenang saenggen enggal nindakaken evaluasi karisakan lan mirengaken rencangan dhateng wargi ingkang betahaken. BMKG sampun miyosaken pangetan kekait potensi lindhu susulan. Mila wargi dipun suwun kagem tetep waspaos. Kejawi menika tim penyelamat lan relawan ugi sampun dikerahkan kagem ngrencangi lebet upaya padosan lan penyelamatan bilih dipun betahaken. Mekaten pawartos dinten menika, kula Erlinda Widayanti ngaturaken menawi wonten kalepatan nyuwun pangapunten. Arum puncaraning bangsa dumunung aning luhuning budaya. Mugi rahayu ingkang sami pinanggih matur suwun. Sugeng enjing.